sing terjadi biarlah terjadi. Kudu piye iki Cahyo? Wis pokoke kun fayakun Mas. Yang terjadi terjadilah. Sepinero aku senengmu karo liyan arep cemburu kok tutuk sapa-sapane sing awale perhatian ning akhire sliramu sing malah ngilang. Salindri liane iku siji mung kowe kenyataane dudu aku ning jero atimu suwake dodek iki kan isih sok kelingan kabeh kenangan dilakoni kebayang-bayang nanti kakowo mimpi besok kowe nyaman raja minat duweni hatimu koyo lagi wingi awak dhewe iso ngobrol tekan wengi seru kan ikan seru kan ikan ora nyokok kowe sing paling larani kudu nangis aku jajalmu nangis piye Mas suarane Mas isin wis tuwek kok nangis tapi batinku ki koyo diiris-iris ngono lho. Oh alah Mas, mbok aja galau wae. Arep ora galau jane. Tapi kabeh wis kudu ngene perjalanane yo. Jaluk tisu basah Mbak Put. Bayang-bayang nanti kakowo mimpi besok kowe nyaman raja minat duweni hatimu Rasa nangis kan koyo lagi wingi awak dhewe iso ngobrol tekan wengi rasa selera kowe sing paling larani rasa sliramu wong sing paling gemati ora nyangka kowe sing paling